Sama Pak Dalang, saya tak salaman dulu ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya. Kita Mbak berkata. Mas Akbar. Mas Akbar. Sing cedak eneng kok imbeli sing kono. Aku orang duwe pacar. Aku siap jadi pacar. Ya. Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. Upama aku orang duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojomu. Cintaku hanya kamu. Kaya ngono kuwi lho. Aku hanya kamu. Ilate. Ya api. Rembulan ing wayah wengi. Nambahi citra strati saksene. Lintang. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. Wilujeng dalu Mak Cange Mbak Limbuk. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah. Seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan niku suatu kebahagiaan saking kula. Wah. Anjil. Terakhir kita bertemu ono ing Laladan Sekaran. Kita bertemu lagi dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. 13 toh. 13 Bojonegoro. Ya Allah efisiensi anggaran ndak masalah. Nggih, mboten masalah. Heeh. Sementing sedaya niki pinaringono sehat walafiat panjang umur. Amin. Sing baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih to Mas nggih. Leres. Nggih. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan? Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Mboten masalah sapa ngerti sok mben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Amin. Kula ki bangga lho kalih sampean niku. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk. Iso berkibar dhuwur tenan niku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar niki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acaranya apa Mas? Bersih desa utawi nyadranan Mas Dodo. Nyadranan to bersih desa teng desa Gempol. Istimewa luar biasa hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten wau Pak Pamuji? Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji ya wonge putih. Pak Pamuji niku nggih? Nggih, putih gagah ngangge blangkon. Nek mlaku ngeten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Hobine Pak Pamuji napa Mas? Pak Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hobine iku menek gunung. Muncak. Pecinta alam. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani Glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat luar biasa. Nyawiji sing beda pendapat disawijine dadi siji. Nggih, lek mboten gara-gara Pak Pamuji, wah, kula mboten enten sing ngurusi teng lebet mriko. Betul. Matur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yayine. Amanah. Hebat. Juga tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan tapi
kalau tidak ada andil dari beliau, awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten apa-napa awake dhewe. Tapi susahe kula lek panggih kalih sing masake repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodok? Mesti angger ketemu njaluk foto. Oh. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, nyampur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodok? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Ujupipun nggih menika bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking suker sakite. Amin. Cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodok? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh, dagelannya dua. Dagelan iki ditimbali mriki kon dagel carane ya omong. Dagel carane omong. Lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora susah dibayari. Mboten usah bayaran nggih. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nerima gaji buta. Iya. Betul ya kowe kuwi. Aku wis omong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Kok malah wedangku mbok iling. Kok malah ngudut pireng iki koclok to piye iki? Niki kula ndamelke jenengan. Ndamelke kok diunjuk lho. Lah lali ya. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora dijak omong luweh dudu janganan Mas. Ya apa? Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe? Aku dik nganggo rokok berang. Lah kuwi cacah dikeki yo. Cacahe dhewe kemijir entrae kok. Lah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Kene lho ngomong ngono lho. Ngomong. Rene aja ning kono. Kowe ning kono diantem cempala dalange entek lho kowe iki. Ono. Omong. Ndang ngomong. Omong apa? Lho kok omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndongakno kok nanggap aku nanggap kiai Dodo kok. Dagelan kok ndongakno. Pikirane mulai owah. Ngapuntene Mas. Lah iki mau wis tak dongakno bersih desa. Endi? Lho, bersih desa Gempol wis disebutkan Mas Dodo. Wis tak sebutno. Wis didongakne. Desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Lah ya wis tak sebut to tak dongakno. Lah ya wis to berarti aku gak usah. Iya. Ya bar aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Maringi apa? Mungkin ora patek ndi popo Lah kowe ditimbali rene karo panitia terus kowe ki ape piye? Sangumu apa kok Mas? Aku jak foto tok wong iki tanggapane foto kok. Jero ngono. Kok iso foto piye to, Cluk? Lho, lah piye lho? Ya foto tapi ki ya menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku ki lho sapa? Aku bendina menghibur. Ngenten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe ki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya nyapa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Apa biaya? Ini lho, ya Mas Dodok. Piye? Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodok wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Komet iki lho, uruna rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho kowe? Sing tak nggo urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe. Paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho Mas? Lah nek ngono iso. Koclok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu iki Mesti Pak Kades iki piye ben ketok mekan ngono lho. dipasang anu dop nggih, Pak. Kades kok dipasang dop iki koclok to Jare piye? men ketok mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Oh. Piye? Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 jari ngono ku lho, Dok. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kowe kok nuwesu to? Lah piye wong diomongi kok angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades tuh lho? Ya ngono kae. Umum. Uruna rembug ngono lho Mas Komet. Kowe iki sing ngejak ki gak gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho, Mas. Nah. Nggih, Mas, nggih. Wong diseragami padha, ikete ya padha. Sing dijak sapa? Awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak? Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko macak ngene kaya wis apik. Ya ora? Ya kudune kowe sen. Kowe macak apa to? Ndasmu kok merekok. Ndasmu dhewe kuwi.
Oh sandangane padha ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Do. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Oh akeh Mas Dodo. Kathah kula. Bu kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Jek nyuwret terus aku. Kayak mau buka des terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo, pengen ngono lho Mas. Seneng. Iki mau alhamdulillah pun keturutan. Lah keng napa to Bu gak pengen kalih Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo pelak ngono kuwi awake ya lemu ngono. Lah akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedet Bu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo sabar. Kono lho ndang ngomong kono lho karo Ngono lho. warga kene iki mben piye. Dinteni kok. Heeh. Ngono kuwi jenengan gak menghormati to, Mas. Gak menghormati belas. Saru to. Saru. Pan papane iki lho kudu dipasne. Empan papan ya toh. Iya, Aku madhep karo sapa, aku Nggih. posisine ning ndi. Nggih. Wong Jawa iku kudu Jawani, leres. Jiwa Jawa kang kajawi. Leres jenengan lagi ketikan. Ngono lho. Jenengan iki ketinggalan jek enom, tapi kasepuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang niku ngudal piwulan. Lah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu Yo. dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Cocok Ngene kok. kok. Gitu. Enom tapi Kon kerasan. jiwanya tua. Mm-mm. Iki ketoke tuwek, tapi jiwane jiwa kocruk. Oh. Ketoke tuwek ning dipangan codot ya. Mas? Codot ki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku iso goblok iki piye ngono. Lah, Aku kowe- ya ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Lho, Kowe sila. menengo kabeh, aku ki kei kesempatan ngono. Yo yo. Ya, ya. Durung ora Ya, ilmu wis. panggung ra duwe. Yo yo. Tak suwek iraiku. Suwai raimu. Wani? Lho, Wis Piye Mas, to iki? wis aja tukaran, aja tukaran. Wis Dang ben menyampaikan Mas. nek nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. Ora rong dina iki mataku ngene. Moto kaya moto mentrok. Delok ndak brek nyewandang apa ya pantes to ngono. Alah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi klambine apa terpal to piye to? Rupane biru. Kambine biru kok ndok asin. Lah iya. Taplak kok. Kuwi kaya korden. Alah. Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti wong-wong. Duh. Sik sakmene mbane kok Kok dono sakmono bane kok dadak tekon. Sehat nggih Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Ilah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Komet nggih. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga kang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G E M P O L. Gempol. Iso kowe ngene kuwi. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Wong Iya toh. Artekno to wis mbok omong. kowe melok bayar, kowe melok bayar. Nah. Nandok rono aku malah gudiken kok. Nandok rono. Oh, alah potong. Gempol. G. Ge. Apa to kok melu Karena aku tau tak udal kok elke ya ora apa-apa. Aku ben ketok sepel karo kowe ngono. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempol. Gempal. D. G. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Amin. Kowe ki iso ya ampun kowe ki lho piye to? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Wis sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Ya awas sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. kaya mentok enom. Sementok enek mentok enom barang lho. Mentok cek cilik kae gak ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Arek aku to. Aku sing kaya Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. batur aku mang aku. Kok tak tumbas opleng. Kae lho kancamu ya dalange kae kok.
Aku ora duwe kanca ning kene ra apa-apa. M. Niku M. Temenange tak anu dhewe. Kene Mas. M. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya apa kowe dek iso? Menang. M. G. Peno. Bar M gempol. Gendasmu glundung. P. G M P. P. P pentol. Pentol untumu. P. Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, met kowe kok iso? Nek gak didoni ora malah ganggu ya. Didoni pas apa Mas? Pas moto ya, Pak. Oh, karep ora kuwi kok. Lha apa? Liyane moto. Niku P, C. Enek C ya. Gempal Apa tak sesatno gitu. kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk gempal. Gempal luar biasa. Ngono. Ya. Kurang siji no. Kurang Apa? siji terakhir L. L mboten ngertos. Orang ngerti no. L sing ngene. Ya iya, artine L ki apa? L iki hurufe ngene bener. Ya. Mesti artine apa L? Huruf sing terakhir L. Ah. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, met kowe kok iso? Ya Allah, aku gumun lho, Met. Aku dhewe ya gumun karo awakku, Kak. Aku sesuk karo kowe wedi lho. Utang kowe iki. Ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngartekno siji-siji lho, aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi Mas? Gempol kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempol niku lek kula artekne niku gematine pol. Bah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. Berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji gemati kabeh. Bu ibu-ibu PKK gemati. Gemati. Gemati to? Nek gemati kok kopine gaweno kur loro. Piye? Nek gemati kok kopine? Gur loro. Lho. Kamangka aku nggawa wong papat lho, Mas. Yo ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu ya ta. Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil iki wis tak sediani dhewe. Kompor ya nggo dhewe. Bubuk aku nggo dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jane? Kok iso teko ndi-ndi lho. Jagani. Pokoke sedaya masyarakat kula tungake muga-muga sugih. Amin. Lah alah. Singkat ngono tok jare kon urung donga. Iya. Ngono. Dongamu apa? Muga-muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah, ya sugih dak kabeh. Amin, nek kuwi amin. Lho lah iya. Bener ning kuwi kurang bener. Piye kuwi? Wong sugih ki apik, Mas. Heeh. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor, saliman dulu. Sak nomor, udu togel. Wah, padha ra masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Heeh. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya panggah sugih kuwi penting. Nek aku karo Mas Dodok pinter. Pinter, kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya penak sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Wong Lah kenapa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah nek sugih, Ya, sugih ora mesti digoleki wong akeh. ora digoleki ra masalah wis sugih kok. Lho. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit. Iki ilmune nek ora mumpuni pinter, akhirnya ditanggap wong. Ora iso ndalang nek gak pinter, Mas. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang apik kaya apa. Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Sapa sing ngape nanggap? Cah dadu kuwi urunan. Gak mungkin. Dadu nuthuk cengelmu Ora kuwi. sak emosi, Mas. Kowe ratuk. Obant-abantan karo aku ratuk, Truk. Lho. Kapane kok ratuk? Lho, Wis bener dhewe omonganmu. Bener to sugih penting. Mas, kowe sugih sondolangis, nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Apusono. Sedina ping 3 ra masalah. Lho kok engkek men kowe? Lho wong diapusi wong panggah sugih kok. Iya ra, pikir ya. Kok sombong men to Mas Dodo? Lho sombong no. Wong diapusono wong sugih kok saiki diapusi sesuk jek duwe.
Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak omong halus ya halus. Halus sih, Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso, kadung. Oh iya ngene lho Mas. Ojo kaduli. Ora. Ngene lho Mas. Saiki Aku tak tetep takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh lho. Ya ero ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuh. Kowe ndek anak apa ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Ketok isu enek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nak pinter mah tak kaplok ya to anakku. Ya Kowe Pak. ketok ndasmu melantar kowe. Jenengan nek nyuwun sewu, jenengan sekolah ki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititip ning sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter, Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi ra anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu nganti ora pinter, sing penting ben padha kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak tokno sisan. Duh. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ra. Bayangna to, wong sugih ki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah hula hulu ngene terus piye? Ora apa-apa. Penting ra ya sugih ta. Piye to iki? Bocah ki kok nemen to? Nemen ketoke pisan. Mas kowe ngerti unen-unen apa ora? Oh, unan-unan apa? Hah? Unan-unan apa? Peribahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Kaya apa? Lah kowe teko gempol nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe ape takok sapa? Shaolin? Solin ngepruk kowe wi. Teko Cina. Ya omongane nyolot iki suwe-suwe cah iki. Ora nyolot piye aku berdasarkan logika. Wani maju kowe. Sapa sing mani? Iki tak bukan ning kene, Mas. Ha, pripun? Ini gak gara-gara aku kowe ra teko kene lho, Mas. Maksudnya apa? Kowe rene goncek sapa? Lah kowe lali ya? Lali piye? Aku ngoncek sapa? Goncek aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene kowe ro. Duh. Ya paling gak kowe aja nyolot omonganmu to, Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih diluti mundi. iki. Terima kasih mundi. Makasih. Lho. Lho, iki ngajak gelut ki. Ngejak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane ki halus nek terima kasih. Lho ngaku nunut yo bensine lho. Piro? 50. 50 iki badakan apa kuwi? Kowe iki lho pikiranmu tok ndi to, Mas? Sesuk tuku dhewe. Tuku apa? Mobil. Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak roh to piye to? Nyapa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu, kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi ben pinter. Iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Ya. Nek umpama aku sugih, tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso. Bojoku mbok keramik tak. Omahe. Omahe. Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Bojoku rasa manfaate akeh to. Apa kuwi? Kaya dalu ki, acara nang kene. Wayangan. Kok ketoke kurang, tak sumbang. Dana ning desa Gempol mbok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih kok. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Jere sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. Lah sugih umpama Mas. Ora. Umpama. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digugu, Mas. Iya. Heeh. Upama. Wedi. Lah nek wis sugih nyapa rene kok. Lah piye ra okang-okang noma kok ya. Ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji ingkang pundi piyayine? Duka? Duh. Wonge piye? Wonge gagah, Gagah. gedhe dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Mbok kowe iki mbok ya iso rada merodo karo bapak Lah kowe iki lamis. Ya paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok terus kuning gedhe dhuwur. Lah wong ireng kok. Kuning gedhe dhuwur ki lho. Wong ora apal engko sing ndi to ngono. Pamuji apa saiki perawatan? Yo.
Sik putih. Lha nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat pokoknya. Ngaten nggih? Nggih. Niki iki patut dicontoh saestu. Leres. Marang desa liyane. Heeh. Ngeten niki nggih nguri-nguri kabudayan nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedok-wedok, iki desa sing becik sing apik. Kok bakal maju desa iki. Kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok? Wong wedok bakal maju. Maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam. Kaya panitia. Panitia kompak kabeh. Kompak, Ibu-ibu PKK seragam kompak. Betul. Wong ki nek ngomong secara teori ya ngono lho to. Omongi secara survei. Wong wedok ketok rukun ki ning jabone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mata. Jerone kaya ngene. Tak kandhane kae imitasi. Ini cedak ya. Ya, aku dengi kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok ndelok-ndelok tok terus foto lho. Kuwi wong wedok, ning wong lanang ki lho wong sembodo. Sembodone Wong sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau nggo ngarep, nggo nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho to. Ciri sapa? Lha kuwi apa ora ndelok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lho wong wedok sing ngurusi keluargane sak menombane lho Mas. Malah ngentekno apa-apa lho. Ngentekno piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh ki wong wedok. Wong lanang kowe tuman skincarean. Ora elek ya ireng-ireng keling-keling ngono ki. Ngeten iki lho Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincarean yo kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya seorang Cantik. istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, buwuh, becek nek kae masak mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, Acan nang omah kumpul bojone gak dawul-dawul kaya wewe gombel. Ana Pak wis mangan porung karo ngobah. Kuwi wong wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare? Enek 85 wis putih. Skincare apa? Paragon dulu. cewepet. Wajahnya putih. Putih. Paragone cat celuk. Ora masalah penting putih. Bojo mbok cat. Iya. Kuwi bojo apa tembok sekolahan? Karek aku sing dibojo aku kok bingung. Tetapi nak wong wedoke sing nyukano to Mas, ngladeni wong lanang. Lho, wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ngladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawekno wong wedok. Sapa nek ora wong wedok? Kuwi ra umume. Ya. Aku gak tau diladeni. Lho. Iki. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe, sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasangno sisan, engko nek tak pasang kebledosan ngono jere. Apa nek wong lanang ki ra iso kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru tiyer ongko. Lah nek masang LPG dipasangne wong wedok apa ra isin sampean? Lho, ya ora jane. Lho, kok ya ora jane iki terus piye? Lho piye? dienggo masak sing nganggo masak ya wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah ya justru nek wong wedok-wedok ngarep iki kadang-kadang malah ganggu fokus, Mas. lho kok ganggu Iso fokus ganggu piye? fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemiki sisan. Aku tahu toleh. Kene main lagune enak bokong semak kono melok njoget anake masalah. Anake kenapa? Anake bingung. Ana golek aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi engko yo kowe ngono ki ndang ngambil tindakan. Ambil tindakan. Tindakan cekekno anake. Tak cekel-cek urung sampai tak kena aku remuk. Keroyok masa no. Ora apa-apa no apik. Ayo nyanyi-nyanyi. Ora. Enten tembang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Dodo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Ora usah cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu.
Lu nyanyi dintai iki lho. Lah wong kiri nyanyi berusaha menghibur kok mbok entai Iya, iya, iya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono ora Lagune siaran. Oh, iya. Aku lemu guyang guyu yen disawang pantese dipek mantu komet kuru guyang guyu yen disawang rupane kaya kalau banter kan Halo. Dudu aku lho, dudu Mas Dodok lho, dudu aku ora lho, Mas. Tenang, menang. Kalau banter dhewe. Mas ini ta. Mas. Oke. Asu kok oke piye? Kanggo roke tok lho. Cakei. Tak kira kowe wani ape dadan. Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas iki justru meringankan pekerjaanku. Kok iso meringankan? Asu ra omong lho to. Lah terus piye? Lah ora omong lho kowe ndak gelo dhewe. Karo Mas Akbar ya, aku tak ger. Tenan? Iya. Ngantek kawit ngantek bar ngono terus lho ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa-apa. Oke. Ya, dicekel omongane lho, Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya, Mas. Seneng. Wis ndagel ning kene menghibur ning kene. Heeh. Seneng. Mulih jek nggawa open-openan. Ngono ya, Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Kok malah HP kuwine ya? Pleki. Pleki. Jenenge sapa, Mas? Pleki. Kurang apik. Lah napa? Utun. Ya. Eh? Utun sini utun. Kok lagi tumono gitu lho. Asu judule putut. Asu apik iki kok. Niki sindene cek wake lho, Mas. Lah iya no. Nah, ngeten iki lho seneng, Mas. Seneng to. Ndereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisu. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dewane? Duh. Kuwi jeneng desa. Ki jeneng desa kok sak pira dawane? Oh alah. Kedung Dawa ki dekat sini. Dekat sini. Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wih, cocok. Waduh yo. Cah wedok nek hobine berenang piye? Mas Komet. Piye, Met? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho, mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kali Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Piye? menika. Werdine piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye? Piye? Malah repot nih wong. Loh, Kuwi apik Mas. ngaselno duit lho, Jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora hebat. gengsi ya. Ora Ya, gengsi. tidak gengsi. Bridel. Bengi iso nyinden, esuk iso mreteli. Pritil. Bridel ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancingi piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Ah. Wah, jan, kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek-lerek. Geser ngelerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Loh, wedok sing dene iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Angel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger ndasmu. Power Ranger dasmu. Ranger. Pak. Heeh. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ra krungu pegel mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budek kok.
Napane Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Kowe sing metu gerabapmu tok. Mbak Renjel. Mbak Renjel nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok so telek piye to? Iki lho piyayune alus. Nggih, nggih. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi, dimaling didumno para fakir miskin, kuwi yo ora apa-apa. Kados jeung Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Renjel kok. Renjel. Maling apa? Lerek. Lerek. Met kulite moning met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Kuwi nak kopine gak sederhana, gak sederhana api kuwi. Lah terus piye? Ya keselek to blok goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Nggih, kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobine apa, Bir? Hobinya saya senengane godo dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi. Lah karek lek iki lho piye kok. Kok lee piye to Mas Akbar, lee piye to iki? Lah nek aku lho wong tuwa ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Iya. Siapa sini? Birgita Ayu. Iki omongane gludar tekan ndi? Pancene Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine nggo dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Enggak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko Iya. gak apa-apa. Lah kok Joko to, Mas? Joko, Wong Joko. warga masyarakat Gempol yo ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sopret piye to, Mas? Sopret ngentahi. Wong KTP-ne yo Wong Kambon nek orang tanda iki apa mbetine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. berbincang-bincang. Yo no sedulurane sih akeh. Iya ya. Beser. Geser. Makasih. Makasih Dik Birgita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Aja cedak-cedak to. Yovika. Sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot Ngawi. iki. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora Nek iki? mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye, piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Tut Eh? yo. Alah du. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? apa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah Manuk. kutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Lho, Lah terus yo kutut. Kutut to? Iya. Ah, tak kira kutut. Mulek kae. Kan yo kutut. Kutut to? Iya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijek siji Ujek sing pinggir tak lho kabeh ditekoni wi. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan-sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis kadane ngono piye to? Ngono Kuwi tetep piye? guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kok kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. ngece. Ngenyek. Wih, lu jadi. Sayang. Wis Maya. nesu to. Maya kuwi lho. Wilujeng dak. Domongi. Gak boleh Lho. gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis Maya ngono iki tanggung Tanggung jawab. jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek. Gak wis aku iki to. Iya, iya. Kenapa, Mat? Open-openane gampang.
Lho, Nek Birgita yo Vika angel to. kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. dinggo apa? Lah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, ben adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Sejeng. ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh, bersih. Kuwi jenenge wong Sumek. Bersin. Namanya siapa sayang? Kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger lho. Ya, pidato mau ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledor biasmu. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa, sayang? Nek njaluk sing halus. Nggih, hobinya apa, sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirat Brambang. Apa Mat Jire? Apa Jire? Apa Jire? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat Brambang. Kuwi diserane ning ndi to Pak Komas? Siratnya nang rai tadi. Sing ngeroyok sapa kene Ya rata? dijelasno to. Nggih. Niku Brambange piyambak napa? Apa maling? sinten? Brambange wong gempol to. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung dawang mriki. Nggih. Oke, wis pun Takoki mawon. takoki wis di pacar po. Nah, tekone lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekon itu nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gak ada pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we. Toto kromo lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Wes ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng? Takbir kita. Ayo, Oh, ya. oke. Ayo jemeneng ya, Pak. Ayo, Supatica. Yo. Hey! Oke. Ayo, Bra. Selamat malam Mbak Birgita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot is ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang kowe. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik pironku tak benakne sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, Ini iya, enggak. iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Birgita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngopo tok aja suwe-suwe. Sama ini ngopo toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah iya aku sapa ya? Bisa tegi. Mulane to dadi wong aja keminter. Nah. Lah, Cek Birgita ya awal. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Birgita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan? Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Kok iso aku? Kok iso Dik Birgita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh,
Karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salahnya to, Mas? Paling gak Lah, iya. mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Gak sing kliru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi ape mulai? Menghibur. Ya Ini iya kuwi lagi menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Yes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagani nak omah. Yo. Loh, contohnya aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dipir kita. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? upama aku ra duwe bapak, sampean arep dadi bapakku Mas Aku Dodo. kang bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Upama aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap jadi pacar. Ya. Akbar. Loh lah, geblak. Sampai goblok. Gladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Pola jan. Oh, bendino ya delok lho. Kesana sing kendang lho, Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Kuk. Lho wis saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Heeh. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya ya. Mas Dodo. Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener lah. Mau kowe coba. Ngene to. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu, wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. Upama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Lah Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Gereke urang-urung ya dadi elek. Jadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho kok kene asu. Komet jadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Ya karek tikuse butuh aku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Ah, dirayu sekno, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik ya Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, iya. Ngono. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet dek. Kok langsung nembang. Puncet. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau sing lagune Cintaku hanya kamu. Ya. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwa Ya. lho bir, kudu berjiwa lho. Iya. Lu. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni ya ta. Apa? Sing kayak mau. Heeh, coba kayak mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing ah. Oh, iya. Wah. Tangan aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Pasti ayo. karo suara kuwi lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora atok keliru. Ada kopi, Cel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek, ora enek. Enek iki Ilat kamu. belet-belet. Ora gelem aku medhul lho. Ya. Aku medhul. Sik Mbak Brigita sik. Siap, Mbak kita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilat. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Embo.
Kenapa nih? Mbak mana-mana kroso. Kroso piye? Kroso mak trenyeng. Coba iki pesindan Ya, harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini, dari sini. Ini termasuk Dari sini dari sini, Mbak Bir. Sinta. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama, pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh, Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sowo. Ulo Nah. sowo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, betul. Dicoba. Satu-satu. Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Bentur. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Gini, sampe nih. Mengisor. Lah. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis lah rong ilat. Iya. Terus, Larek. Erek. Ayo, Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik. Api wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni, Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Pokoke ini, sapi Mas? bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karena kok usah ngel men. Model koyong Gilane piye sampean bayangane elek mari kok. koyong lilir. Wah, Geser. Geser. Mbak Esti. Esti. pakai mic sayang ya. Pakai mic, Mbak. Mat. Jin. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan. Totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Ah. Oh iya. Siap, siji loro telu. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yuk. Cintaku hanya kamu. Cinta Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes, merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Api apa enggak api? Sekiranya 85 iki. Kancaku ya. Kancaku kok modelnya ngerangsemi kenapa kowe? Kowe kok ngerangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Tiga. Dijitas, Mas, di biji, Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyamut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas, kancamu tulungan. Ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih. Kok iso milih lho. Berarti wis cair lho. Saking cairnya metu kok kuping. Wis ya. Ijek loro e. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki semua, sendene semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa Wah, dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap iya. ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilate ndi ilate? Dilate. wis. Gila Piye, Met? nyapa? Wis gak wis. Ya gila nyapa wis iki. Piye? Ya apa? Kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. kasih gue. Ayo. Saman ya kudu Iki adil. sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. iki. Dites, Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi. Punjere. Tapi carane aku dadi Warana. Warana, Mas. Cintaku hanya kamu. Keturunan ta.
Ki larase Semarangan. Larase dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturun. Ngono lho. Baleni. Ngono Baleni Nas. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Jegane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas Mbak Bebas, kita ning tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oh nggih. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam no Dalang. harus no wajib no. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol. Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. boten, boten. Hah? Kanguru. Kang Urun ladu kowe. Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh. Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janjinya Ya. ta? Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya, no. Loro ati 2. Ya, Iki iya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih. Surhat. Kisah sampean nggih. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngopo Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange ya. Dalange atase C6 ya mantuk Loh, ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti aja. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Yo. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Anggelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Sampun ngaturaken nggih menika loro ati 2. Nggih. Nah, nggih. Gandeng menika Mbak Berkita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Sinten? Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeko Mbak. Yuk seperti itu. Yo. Oi. Yo. Hey. Kumandang suarane. Suarane. Hey. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel, saya Alhamdulillah. toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat. Waras? Sehat, toh. Waras? Sehat dan waras. Oh, sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya, Mas Dodok selamat Ya Allah, malam. Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras ya biasanya ndak waras. Ki kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya, Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti wis genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Ning ora Sehat waras. kabeh ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet iya. Piro? Loh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, Loh, berarti kowe seneng dilekno ora ndak waras. kok ndak sama seneng ngene iki. Kapan? Loh.
Kowe ki lho Sampean ki lho, sampean ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jajane. waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turut dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Gak tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi Pak Mundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Karo aku. Kowe mau disio-sio. Ah. Presiden 6 bagiannya dodok. Ya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Bang. Sini. Iki berarti wis enak. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Bang. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya sekali-kali nek mau telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Teles. Telek teles iki maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah iya. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur betul iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Pekak. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Ora. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. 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 Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata jenengan, Pak? pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pak Injek. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki Hah? guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? Tak Iya. nyun ada. Ayo, Oh, jemput iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadok. Dalam Sama di sini ya Mas Dadok ya. enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Ah, di sini aja. Sik to wong jumbo Biar aku di. Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kene. Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Oh, nah, kene. F. F. Ayo, digendreng. Mas Riz. Ya. Kandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Geraan ki yang Mbak Renjel. kowe iso ora geraan romantis? Nek gandeng keduren Mas. Iso ora geraan romantis? Gak iso. Niki mang sama ki Jawa aku ki. Berarti apa? Sampean iso. Berarti sampean iso. Ini lho. Ini loh. Dicontoni ki lho. Dalang. Gak apa-apa, gak apa-apa. Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Iya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhek kan ditang hitung kok bayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak aku tak bagian. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Ki Oh apa? ya sabuke dong. Sabuk ki lho, empet Duwe timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki Iki, angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Iya Mas. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Sing Ya, cek. Yo, contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang-lintung ing tuk. Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajan. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi lah. Ayo sini. Janji, ayo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tanging wengi. Aku kok gak Hati-hati. tuk. Mang kono tuk kene. Heh? Lah kowe nek kesempatan ya rantang botruk kok. Lah kene
Mas khusus ngono ki. Aku Khusus karo lho. sing Joko, sama kan tidak Joko toh. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, Tak warai. Niki ora ngrutuk. Wis sing janji terusno disekseni. Iya. Iya. Langsung. Janji trekstro disekseni lintang Wis pokoke tuk. lintang ing Sing wayang Piye? Hei, ragumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam kowe nek kok malah aku kedung tuk e. Iya itu. Ora ndang tok. Bel ini. janji trekstro disekseni Lagi lho. lintang lintang Ora tuk nggo. ing wayang Aku tak menengi. Terus. Nah. Ayo Itu, Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne nek karo Mas Komet. Luar biasa. Mas Komet Mas Dodok. Nggih. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lilipur ingkang baku Mas Dodok donga napa Mas Komet donga napa sumangga. Nggih matur sembah nuwun Mas Akbar ingkang Ya. baku namung saged derek dedonga. Mugi-mugi sak badane adicara menika tansah sedaya warga Gempol tansah pinanggih bagya mulya hayom mayom tentrem. Heeh. Cinaketke rezekinipun tinebeke bilahinipun. Amin, Mas Komet. Nggih, saking Pak Lurah niki infonipun, mungkin pas wedal goro-goro wonten pembagian door prize dadi ampun kondur riyin. Nggih, ngapunten mbok beli wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur. Iki tenan po. Tenan ora? Gak men dipikir Pak Lurah dewi. Mas aku. Wah, Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ijek Mas Akbar Siap, matur siap. nuwun. Untuk nelakan sik ya. Ijek Ya, monggo. Salaman dulu. Matur sembah nuwun. Heeh. Matur nuwun nggih Mas ya. Oke, siap. Kowe iki, hei, gelange wong Mas apik. Heeh. Duk, piye heeh. 3L dalam pertunjukan wayang harus tercakup lakon, lagon, lucon. Oh ngono ya, Mak. Ya. Cawe sesaji kang sinuwun wahyu katentreman wahyu toh jali ditutuke. Surak